Lewong nggih Mbak Dwi nggih. Mbak Dwi lewong nggih. Oh nggih. Oke, nggo penutup ning limbukan. Siap, siap. Lewong garap seragenan ya kena. Monggo. Nggih, nggih. Monggo perkara lagu liyane tutukne gara-gara. Nggih. Mas Karis ning nguriku kene cah bagus. Mas Karis. Yuk lewong dadekke. Sabda Pandita Ratu Suwuk Mas Arya. Mugi Gusti nglilani tresnaku Mas Yuda. Dawuh. Sampun sawetawis anggenipun paring lelipur. Nggih. Ingkang baku jenengan ndonga napa kagem ulang tahun SMA Negeri 1 Nganjuk menika. Mugi kawlujengan katerman lan kabahagiaan tansah kajiwa kasarira sedaya para guru, kepala sekolah lan Amin. jajaran Amin. wonten ing SMA 1 Nganjuk. Amin. Mugi tansah kuncara hanjayeng bawana jaya sepanjang masa. Mas Mondol ndonga napa? Sematen ugi mugi sedaya murid-murid wonten ing SMA 1 Nganjuk Nggih. mudah-mudahan menjadi generasi yang sangat hebat untuk Nganjuk. Amin. Nah, tuku tahun yang Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali Mas nggih. Siap inci. Nggih, sewang-sewangan lagu. Nutuk nelakan. Cawe sesaji karo Kang Sinuwun. Ayo tak derekke no. Simpang Lima Ria lapangan Pancasila Semarang kumandang Pranyata serbaguna Swasana rame rakyat gede ati ing Jawa Tengah bosen pengambangan jero kota saben desa ngadesa saben dina minulya Simpang Lima pikuna upacara dapat Tuhan Simpang Lima Ria ikut ing kutha Semarang. Laiki malinge. Oi. Astur. Oh, oi. Hey. Sikrabala kang tumingal perang campo samya medali ler tatet wilating kata dan mangkong manguncang niti benjang sangat cimicil ladinya ngedali wuwus
Rasta Surawilaga kaya buta Singa ngregil pasti jangga dendanya mangambak boyo Mas miber panonku pating kalebyur durung swanggonku entek dalem iki malinge sing nyidra sekaring kedaton Ngastina Dewi Banawati Dewan Aswatama Aswasuta utama Aswa jaran Suta anak utama apik kowe iki anake jaran sing apik babu parat slendro sing dadi rasaku slendro sing dadi jiwaku Anoman balekno Dewi Banawati Dewi Banawati bakal tak balekke marang negara Ngastina yen dadane Anoman wis pecah wela dalah sugih kendel Bondowani wani karo Swatama sing tak wedeni apamu legan golek momongan pupuno golek pacangan merangi tatal grajawu lena kaprayit lahir batin ora ilang tak kedepot tebah dadawul sati gawe lakon dosa kowe Wah! Oh! Hey! Ah! Oh! Boy! Nyekatan yang berwalang Anoman tandangmu. Ah! Oh! Boy!
cekel bekuk dadekne ingon-ingon kebun binatang. Maju. Hit ho. Hei. Ah. Ho. Hi. Ah. Ho. Ho. At ya. Ho. Semigat. Yo, palaran sik. Oh. Keparat si murang tata wani tanding kelawan mami iki satriya linuwe jedayeng palu gonsa apa siratan ajre sing olehna prapteng katokno budinira sira masti bakal lali satria ambyu
Masyaallah, anak buah Heru ya ning kene. Sis. Iki. Kok kathok enek tulisane Maji iki ya. Ayo ndi kura liyane? Abrabak sro kabranang geget waja mlintir gumbala sugal wijiling sabda Rayoli binentang desmalaning rat leketeking jagat gelah-gelahing bumi panusmaning jajelanat sukertaning bawana Anoman dingesakne malah nepak bun-bunan kethek bosen urip kethek wis jeleh ngemut legining gula kethek wis bosen nyawang soroting srengenge. Anoman, ratel nenggala cepak swargamu kowe. Piak, piak, piak. Anoman malumpat sampun prapting witing naga sari mulat mangandhap katingal wanudya yukura ageng ing wela dalah kriwikan dadi grojokan gojekan dadi tangisan yen Kurawa aku ngadepi isih saguh ning yen Nalendra Mandura Prabu Baladewa wis ngetokke pusakane Kyai Nenggala Anoman ora wani ngadepi eling-eling Nata Mandura Prabu Baladewa iki isih kakange Nata Ndrawati Prabu Kresna kamangka Anoman ana ing jaman Mahabharata ngabdi ana ing sinuwun Ndrawati Prabu Kresna ya tinimbang ora dadi gawe luwih becik Anoman nyimpang dalan aku bakal bali ana ing pondok pesantren Sumur Jalatunda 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 Astagfirullahaladzim ya Allah. Masya Allah. Puh linting ya Allah, ya Allah. Allah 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 Maha Agung. Allah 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 Kang Maha Agung. Allah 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 Maha Agung. Allah Allah Allah
sinembah amung zat maha murah lan ana kang sinembah amung zat maha murah. Keplak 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 keplak. Gusti iku amung sawiji kang nyukupi kabutuhan sayati tanpa putra uga tanpa nutraake ora ana sawiji kang mandani lan ana kang sinembah amung zat maha murah lan ana kang sinembah amung zat maha murah. Antarja gandeng kanca Antasena Al Ikhlas doning nggih Kiai. Dawuh Gusti iku amung Qul sawiji huwallahu ahad. kang nyukupi kebutuhan Allahu sayati somad. tanpa putra uga Lam yalid walam yulad. ora ana Walam sawiji yakul lahu kang kufuwan mandani lan ana kang sinembah amung zat maha murah lan ana kang sinembah amung zat maha murah. Ya Allah, alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Amma ba'du. Subhanallah, santri-santriku Torjo Tut Antasena. Kula wonten dawuh Yai, kula wonten dawuh Yai. Apa, Mbah? Sepisan ora lali ngegungke rasa syukur marang Gusti Allah, Gusti sing murbeng dumadi, Gusti sing ngecat Lombok Ijo. Lan angka loro ngaturke salam sholawat kanggo junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kang wis bisa nggawa umate saka dalan kang meteng dedet lilimengan tumekaning dalan kang padang jinggelang. Ya Allah, ya Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Amma ba'du. Antarja wonten dawuh guru. Tut wonten dawuh guru. Antasena apa, Mbah? Sumurupaya pawitane wong meguru kuwi kapercayan. Yen kuwi Antarja Gatotkaca lan kuwi Antasena wis percaya sak wutuhe marang Kiai Dawaluddin, mesti bakal katekan kang mbok jangka, kasembadan kang mbok gayuh. Saiki aku arep bakal takon marang kowe cah telu. Wis madhep mantep apa durung anggonmu meguru marang aku? Sampun Kiai, sampun Kiai. Wis Mbah, wis madhep mantep aku. Ya. Lah yen ngene kowe wis percaya marang aku kang selaku dadi gurumu, enak? Ora bakal duweni rasa wigih kang sarta ringa-ringa, anggonku bakal nuturi marang kowe kabeh. Pamriye apa supaya kowe bocah telu padha slamet donyamu ya slamet akhiratmu. Ngene ya, Lik, slindruh sing dadi rasaku. Wong urip aning alam donya kuwi wajib bekti marang 5 perkara. Sepisan bekti marang Gusti kang murbeng dumadi kanthi cara nindakake parentah lan ngedohi cegah. Mekaten Kiai ya. Angka 2 bekti marang wong tuwa sing wis ngukir jiwa ragamu. Angka 3 bekti marang maratuwa yen kowe besok wis rabi. Napa kudu bekti marang maratuwa? Amarga maratuwa sing menehi dalan kenikmatan sing donya tanpa timbang wujude bojo. Angka 4 bekti marang guru utawa dwija. Guru dibekteni mergo sing ngulang lan minterke kowe. Wiwit kowe durung iso maca dadi iso maca, wiwit kowe durung bisa nulis dadi bisa nulis. Angka 5 sing pungkasan. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Amma ba'du. Angka 5 kowe kudu bekti marang undang-undange negara.
undang-undanging negara kowe urip ning Nuswantara kudu ngabekti marang undang-undang pranataning negara. Yen 5 perkara iki mbok lakoni, bekti 5 perkara iki bakal slamet donyamu, slamet akhiratmu. Kang Gatut. Piye Antasena? Kang Gatut. Piye? Mosik to? Awake dhewe iki mrene ndang takon apa perlune. Ngono. Awake dhewe ngono kuwi lho, Kang. Wingko nek ceramah sewengi ndak rampung, ngono. Ora nek enteke ndang takono, awake dhewe iki rene iki janjane ora arep meguru, ning arepe goleki ilange Petruk. Ngono lho, Kang. Mriki. Panemban Kiai Dawaluddin. Ya Antarja piye? Kula sowan dhateng mriki niku saklintunipun badhe puruhita dhateng Jengandika. Badhe wonten babakan ingkang badhe kula tangletaken dumateng Jengandika Rama Panemban Kiai Dawaluddin. Sing kok takoke apa le? Ngaten Panemban, para pepunden Pandhawa niku rak awit siyen mboten nate pisah kalian para punakawan. Lah kula dateng mriki niku badhe madosi ilangipun punakawan Petruk. Petruk ki panganan apa? Lho niku sanes niku tiyang. Oh menungso nggih. Abdinipun para Pandhawa. Dados kula sak adi-adi kula sowan mriki badhe madosi murcanipun Petruk. Monggo Sang Panemban. Mbok menawi paduka mangertos Petruk sak menika sampun pejah napa taksih urip. Kowe tekok Petruk isih urip apa wis mati ngono ta? Nuwun nggih, taksih urip napa sampun pejah Panemban? Gumantung rasamu dhewe, gumantung rasamu dhewe. Yen kowe percaya Petruk isih urip, ya pancen isih urip. Yen kowe percaya Petruk wis mati, ya pancen wis mati. Gumantung rasamu dhewe, gumantung rasamu dhewe. Trong tung trong tung trong tung trong tung. Piye Kang? Gumantung rasane awake dhewe. Nek yakin Petruk urip ya urip, nek Petruk wis mati ya berarti Petruk wis mati. Takonono neh, awake dhewe sing percaya nek Petruk jek urip, saiki ning ndi cae? Rama Kyai, piye Antarja kula badhe tanglet malih. Tekon babakan apa? Kula pitados, kula percaya Petruk niku tasih urip. Ya banjur sak menika kula badhe tanglet Petruk sak menika nek menawi Petruk pancen bener-bener taksih urip, Petruk mapanipun wonten pundi Rama Kyai? Gumantung rasamu dhewe, gumantung rasamu dhewe. Yen kowe percaya Petruk ana jagat kulon, ya pancen ana jagat kulon. Yen kowe percaya Petruk ana jagat wetan, ya ana jagat wetan. Gumantung rasamu dhewe, gumantung rasamu dhewe. Trong tung trong tung trong trong tung trong tung. Piye? Kakang Antarja piye? Trong tung trong tung trong trong tung trong tung. Musik ta? Trong tunge iki engko ngono lho. Nek percaya Petruk ning jagat kulon ya ning kula, nek ning ngetan ning ngetan. Meguru karo wong kocluk. Mbah, Antasena piye? Aku percaya Petruk isih urip, ora manggon ning jagat kulon, ora manggon ning jagat wetan. Aku percaya Petruk urip cae ning kene. Endi cae saiki? Gumantung rasamu dhewe. Wes, iki nek terusne iki nganti jam 7 isuk iki. Ngene ya Antasena. Aku ora perlu jelasne. Ning tak duduhi kata kuncine. Kata kuncine napa? Petruk ora sah mbok goleki. Mengko nek wis wayahe balik, mesti Petruk bakal balik. Mbah, piye? Sampeyan wis tau ngemut mercon bledos. Jawaban kok ndak menentui piye ta?
Aku malih ora percaya yen sampeyan ki kiai sing winong wong ing dewa, kiai sing wis weruh sadurunge winarah. Jal, saiki aku arep takon. Bar iki arep enek kedadian apa? Oh, kowe tekon bar iki arep enek kedadian apa? Ora sangku gumantung lho. Ndak kok. Bar iki ditanono Antasena? Heeh. Kene arep ketekan Anoman nggawa Putri Ngastina Dewi Banowati. Yen ndak percaya buktekno. Padha becik lakumu Anoman ndering Sambikala Kiai. Kowe bar dikeroyok karo Kurawa. Iau ora? Inggih, leres Kiai. Ning kowe mundur merga Baladewa sing maju nggawa Nenggala. Iau ora? Inggih, sowan kula mboten ijen panemban. Kowe nggawa bojone Prabu Duryudana Dewi Banowati. Ya ampun Anoman. Iki apa wis tekan pondok Sumur Jalatunda? Sampun Sang Dewi. Lah ndi gurumu ndi kiaimu? Kula aturi madhep teng wingking. Niku Kiai Dawaluddin guru kula. Ya ampun Batobat. Ganteng cempe Anoman. Astagfirullahaladzim ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Alhamdulillah amma ba'du. Kucluk. Enten apa to yu? Kula badhe sambat ning isin wonten santri-santri paduka. Anoman, kula wonten dawuh. Wonge nek ora duweni keperluan begadang aja begadang, turu. Nggih. Antarja, kula wonten dawuh. Sesuk subuhan sing adan kowe. Turu. Ora entuk santri turu bengi-bengi. Nggih. Aja lali wijik sadurunge turu. Nggih, Rama Yai. Are kaca, bubuk. Wis wengi. Nggih. Antasena, kowe aja mbling le. Turu wis bengi, ngono? Aku ngerti ajane. Mbah Yai arep nyenuk Mbok De. Astagfirullahaladzim ya Allah. Ya Allah. Astagfirullahaladzim ya Allah. Amma ba'du. Kowe muridku kok nata dhewe kowe. Aku kok Mbok De arep nyenuk Mbok De. Iki kok nek tak senuk tenan piye. Ya Allah. Pripun yo? Sakit napa keluhane napa nggo? Badhe konsultasi napa? Yai, pripun? Aku mangan ora enak. Ngombe ora seger. Turu ndak iso angler. Sampun dangu sakitipun. 3 wulan. Gulune kemeng lumayan. Ngadeg maknyar no konang-konang rada. Mungkak-mungkuk nemen. Tangane sing tengen. Sing tengen. Nah, begini. Megar mak biar. Keri mboten. Bel gedes yo keri to. Oh Kiai, bel gedes yo keri. Lah nek keri niku tegese sampeyan isih urip. Ngono. Wong cek ngadeg kaya ngene kok yo isih ngarani mati. Sampeyan isih urip. Sampeyan miturut panyawang kula disuntikno tekan ngendi-ngendi ora mari. Digawa ning dokter yen perlu luar negeri ora iso waras. Lah banjur tambane apa? Nyun sewu. Jenengan wiwit cilik mbiyen napa duweni kanca lanang sing cedhak bendina runtang-runtung
ngalor ngidul ning durung bisa ngungkapne rasa tresna kaselak rabi dhewe-dhewe. Nggih mboten. Nggih mboten. Iya. Wiwit sekolah sampeyan nandur tresna ning bareng tumekaning padha kodrat sing tumempuh kudu rabi dhewe-dhewe. Iya. Malah kadang kala nek jam istirahat pas jaman sik sekolah no sampeyan cocok noroki nokokne sarapan. Iya. Ada. Merga saben dina weruh, merga saben dina temu, ora ngira babar pisan obah jroning kalbu, ora ngira babar pisan obah hawa nafsu. Ing antaraning priya wanita ingkang padha nandur tresna, ing antaraning lanang lan wadon kang padha nandur bronto, lamun bisa ketemu obah jroning kalbu, obah jroning kalbu. Nggih mboten. Iya. Ya. Namun demikian kodrat kang sumandang nyapa tuh kecek-kecek nyapa. Namun demikian kodrat kang sumanding kono rabi dhewe sampean rabi dhewe. Namun demikian jroning ati terus nyawiji, jroning ati terus nyawiji, adoh ing mata cedhak jroning rasa. Iau ora. Pun kelima niki. Final. Sing sampean kangeni ngarepe A. A. Sampean kangen karo Arjuna ya ora? Tobat ngaturaken pangapunten awit sedaya kalepatan kula. Kula kinten paduka tiyang saudon telu saurupan tinipun jebul paduka menika Kyai ingkang waskita winong ing dewa. Kula kangen kaliyan Arjuna Sang Kyai. Nangis entuk ning aja daerah kene. Daerah sensitif. Sampeyan nek nyedak-nyedak ki iso kluget-kluget dhewe, ngoten. Iya ya ampun. Nggih. Sampeyan arep ing ndi? Nguyuh. Gusti nyuwun ngapura. Layak ditambani tekan ngendi-ngendi ora waras, layak ditambani tekan ngendi-ngendi ora bergas. Tinemune jebul dicedhek karo Kyai Dawaludin, tinemune jebul bener. Nah, sampeyan wis urip dhewe-dhewe, serabi dhewe-dhewe, wates saiki ora ana pageri, kangen entuk ning kudu nganggo wates, kan? Kabeh eling-eling kono ya wis bebrayan, sampeyan ya wis bebrayan. Lho dikandhani malah mlengos. Nyuwun sewu slerekanipun dereng dipun. Ya Allah, ya Allah. Lah wong slerekane mlutu diunggahne medune kok. Ya Allah. Nyuwun ngapunten Radi Lancang. Nggih. Pripun paduka saged nemokaken kula kalih Arjuna napa mboten? Nggih, pripun nggih. Sampeyan nunggu 15 dina. 15 dinten? Heeh, mengke Janaka Pak insyaallah putraning pangeran mengke mriki cae. Ya ampun. Mengke kula ketemu kalih Janaka. Nggih. Ya Arjunaku, ya ampun. Napa saged ketemu? Nggih. Watone sampean mulih dhisik, engko nek wis 15 dina rene meneh. Mboten kula tak nginep mriki mawon. Lho, nginep mriki. Nggih, kula sisan badhe ngaji teng mriki. Kula pengin saged alif bakta sak jem kak kok dal rojak. Ainukin. Ning mriki kamare nggih sak wontene lho, sak wontene. Wonten kasure. Mboten napa-napa penting kula petuk Janaka. Nggih. Belok kanan pun teng mriku. Monggo panemban. Ya. Ya sapa iki jeding? Kula Sang Dewi. Gathotkaca nggih.
Lho ndang metu wae yo aku goblok pipis lho jelur nganti nonong kaya ngene iki. Nggih. Kula tak medal riyen. Nggih, medal. Kowe metu aku tak mlebu. Yo lawange tak tutup aku tak dodok. Gerajak. Yo ya ampun ngisor iki kalen to, Mbak. Layak suarane gemuntang. Astagfirullahaladzim ya Allah. Ya Allah. Amma ba'du. Nah, ya. Kono rupiah. Aja dile. Tut. Wonten dawuh panemban. Kowe arep nyang ndi? Badhe medal pados angin. Aku arep salat tahajud. Engko nek enek tamu arep ngrubeda aku, singkirna ya. Kuwi mara bahaya kanggone pertapan Sumurjaya Tunduk. Nggih, ngestaken dawuh. Tindakno. Miat langeneng kalang yuwana gelar pandamuncar inon lir kekonang surem sorotetan padang kasolan pajaring purnameng kekono asari mongso katiga Katut kaca. Kula wonten dawuh Mandura. Kowe ya meguru nang kene. Lho ringki, aku pengin pethuk Nyai Dawaludin. Nembe nindakaken tapa brata tak jogarke mboten angsal. Mbuh ora idep. Kena ora kena kudu ketemu ing dina iki kelawan Begawan utawa Kyai Dawaludin. Nyuwun sewu paduka kundur kemawon menawi pengin slamet. Mboten usah ganggu gawe edan trolong nenggol. Yayi, pane karo kerang. Ya'lamu ma baina aydihim wa khalqahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wa wasi'a kursiyuhu samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Loh. Kebobolan Sumurjaya Tunduk. Marang Dyah Kanon Cinawi pranyata pandhita sing winong wong ing Bathara Ketitik arep tak trolong nenggala ana daya angin lesa sing mbandang marang ragane Baladewa. Ya
akal musuh akal, okol musuh okol. Pancen tak akoni. Baladewa yen perkara kawaskitan, perkara ilmu alus aku ora bisa. Aku bakal sambat marang adikku Yayi Dwarawati Prabu Kresna sing dadi titising Bathara Wisnu. Kresna, tulungono aku Kresna. Ana pendhita anyar katon, pendhita tak tungtung-tungtung. Pendhita anyar katon sing wani ganggu gawe marang Prabu Baladewa. Tulungono aku Kresna. Yen kowe ora nulungi Baladewa, ora usah dadi adine Baladewa. Ana kitum rumaksa ing manci bengi Aja ayu luputa ing lara luputa dilai kabeh jin setan datang purun angan ana kang wani iwabang gawe gunane wong luput beni atemahan wirta malih adotan ana maraing wani guna tuku pasirna ana kidung rumaksa ing panci wengi ayu luputa ing lara luputa dilai kabeh jin setan datang purun panan luhan tan ana kang wani miwabang gawe ala gunane wong luput geni atemahan wirta malih adotan ana ngaraing mami guna pasirna yen tak rasa sedina kaya setahun. Rana rene kaya wong bingung rena wengi tan bisa turu amung tansah mikirke siramu pewayanganmu katonge netra jebulane iku mung rasa kangenku kangen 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 kangen
nggon kangen minangka dadi kangene awake dhewe karo bumi alma mater, Gong. Heeh. Ngono Mas. Heeh. Dasare SMA Negeri 1 Nganjuk wis menyetak wong-wong berhasil, mencetak wong-wong sukses ora mung miguna tumrap diri pribadi ning miguna tumrap wong akeh. Kok iso ngono? Mau Pak Panito ning sambutan sore mau dawuh piye? Wong sugih karo wong sukses ki beda ya ta. Yen wong sugih ki wong sing akeh hartane titik, ning yen wong sukses kesugihane dienggo migunane tumrap bebrayan agung ngono. Heeh. Mula awake dhewe ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan marang Bapak Kepala Sekolah Pak Asop, Pak Maryono selaku waka sing wis bot repot lan kabeh panitia. Heeh. Adik-adikku OSIS tanpa ana pitulungane tim di balik layar ora bisa acara berjalan dengan sukses le. Ngono. Heeh. Uga iki disiarkan langsung lumantar live streaming Asta Brata Media. Oh ngono, muga-muga dadi tamba kesel ana ngancani. Heeh. Mula sapa-sapa mugi-mugi karenan ing tenggalih. Ngono. Heeh. Uga matur nuwun kanggo para donatur sing ikut andil dalam mensukseskan pagelaran malam hari ini saka Hong Kong, saka Belanda. Sapa iki Lis Maswal, waduh jenenge Widayati Broto Atmojo. Saking Hong Kong Bu Yuni Gatik kalian Bu Cynthia Jesi. Matur nuwun netizen pendukung apa ki? Acara. Matur nuwun. Dibuka nganggo sing mat-matan, heeh, dikendani sasanane ben lagu-lagu sawetara mengko tutupne. Ning kutha aja esuk-esuk bare beres. Ngono ya adewe ngomong ngono cah cangguri wis ra ndak percaya. Alah panggah tengah papat ngono. Ndak percaya panggahan. Ndak wis to tenang. Mas Heru kasang seme Mas Bayu dalem angkitanipun Mas Bayu. Pun mukadimah wonten ing season gara-gara mengko didhawahke langgame Karben Dik Cinta. Ngono. Heeh. Pelok. Pelok. Eyang. Nggih. Monggo Mas Her, pucung bawanipun. Angkitanipun Mas Bayu. Yuk. Kang tak tunggu Jumaduleng wanci dalu. Kang tak tunggu jumeduling wanci dalu. Terus sorote kang padang. sorote padang. Terus Nanging datan hanyut lapi. padang ning ranyu lapi Mas. Apa kuwi? Monggo bajute. Ora liya amung kejaba rembulan. Kasengsem monggo Dik Cinta. Dados. Wanci ratri aku tansah nganti ati sorot kang padhang nanging tanyapi gandrung nyawa tak pandang jauh
anggonku nyaman. Tak umpamake wong bagus ngagen nyampe saya pantes lamun nganggo bis kakuning sapa wae mesti bakal pengin nyanding yen ra kelakon ning ati dadi